seni kuda kepang samangke pun ngawontenaken Mereka aja nang pinggir, kok aja budak ranang kok. Aja nang pinggir. pemilu sepeda nyuwun dipangestuni Aja nang pinggir kuwi mbok jelek budak ranang kok. nyuwun kok masanipun mengalih sepatosa pagelaran seni kuda kepang samangke minangka kangge sarana wontenipun pagelaran seni kuda kepang kanggepun Iya, mongko. Belajar dong. Sampai kono. Sumangga sedaya perpratungga radioga dipersiapaken lan wayangipun dipersiapaken minangka kangge narasaken wektanipun hiburan ing siang menika. Nuwun. Mangkat mau Walolo ao ae. Ya mapan lah. Mapan anak saya anak. Sugeng rawuh Bapak Sianto Barwil saking Kecamatan Mrepet lan ugi saampunipun Winawali sugeng rawuh Pak
Atoh. Iya, atoh. Kuda kepang sing siap menika.
Mobilnya tuh ono bae Sinyalnya angel kayaknya kayak. Iya.
Kidalang Yuswanto Kidalang Yuswanipun ini dipengin dateng Gusti Kang Kawos Jagat selanipun dipun tambang pun ubetaken wonten sakwontenipun Kesarudan kaya apa? dari Karudan kaya apa? minangka kangge sareng wontenipun pagelaran seni Kadepang Tronggo Karya Mekar. Iya, orang mengomong waktu tanya Pak. Sampun sego anata baris sing prajurit sak mandaning palagan lan ugi pitulung dhateng kang murbengan dadosaken pemuda ingkang sakmangkipun lebetaken wonten ing pagunjaran minangka putra ingkang Iya. Nah sakit dewekan dan karo gue Pak Anjarman setrok mereka ngerti. Iya. Mereka baru ngerti. Mereka orang ngerti. Serang labuh jadi kan orang tahu. Iya. Aku mau ngerti sekang siapa ya? Kasih rambut tetek kuncung. Ya jadi kan Pak Anjar. Iya. Jar kenang jadi kan sing biasane sing cok karo kaya ngene kan rek mbok biasane. Wis suwe. Ingkang saged jelajahi swasana dening lebeting kaburukan katlima panuripun Kidalang kekali samangke ingkang putra dipun lebetaken sak lebeting dhateng putra wayahipun ingkang samangke ugi dados walangipun ingkang putra kawinanipun saking Gusti Kang Kawos Jagat samangke panjenenganipun dipun dadosaken putri bidadari awal dosa tatanipun ing rasa wonten panjenenganipun ingkang putra Kidalang Solikun Pramila nyuni dhateng Gusti Kang Murbeng Juman pun otenek wonten samandaning palagan Kapuri katetepan sedulur papat lima pancel jumlahipun sanga jumlahipun sanga minggu wage minggu lima wage papat jumlahipun sanga kaleres kinayungan wali sanga pramila sampun dipun lebetaken wonten ing pagunjaran Natio samangke saged lepasaken tanpa lunga dhateng Kidalang kekali saged lepas saking bebandanipun para guru samangke dados Waluyo Jati ananging Genta Srupa pamila nyuwun diparistu wilayah kawin gunung mestu nomo sikep kontra wetanang danu kilen-kilen inayungan asta kongko wirataku asta tangan kongko beda warep papan tanu tegesipun tulis wonten sakmenawi mastani sepuh papan wonten sakmenawi mastani sepuh tulis nanging ujaripun Kidalang kekali papan so tulis tanpa beda awit ujaripun wingasis
Assalamualaikum ngudal piwulang karono gelarake sus oleh terus kawan Setiwale tomat marah kali itu Stokol gue do puro terus kawan oleh tomat karono terus kawan nomor 100 ono cara kocok solo oh jangan ora cara paman kene sewetan teko sawi podo jane podo mangke wonten sisilan pramila samangke badhe wonten kang ingkang kula gambar ingkang arene bojaran ingkang dipuwastani jaran menika sawoten bojaran rombako kali saking pabrik agama lan ugi pabrik pemerintah ingkang dipuwastani budaya ampun asane paling menungso kedah anut itu anut Gusti Kang ben dewati utawi Gusti Kang anyitaken sak isining alam pramila jagate menungso iki tigang berkawis tunggal jaman tirta yuga kali jaman Dwaka tiga jaman Sora ananging mungkin posipun yang jawi amung awal-awal kali jaman tirta yuga jaman tirta yuga dereng wonten titah imarta padha ampun wonten catur warna yaiku Surya Candra karetipun piwah mawana sinegaking marang kondo kintos kang cinaka bawa dalumping tenani suriut kedah manungsa wonten ing alam sesarau kedah ana suri kapindhanipun piyambak-piyambak pramila dipun jangkepi jali menungsa ning temen seri kabsat sama kowe klimis aja lali dhateng Gusti Kang Murbeng dumadi lan ingkang dipun jangkepi Bang lan Putih kaina Bang lan Putih pertandani bakal menungsa inggih menika saking darah Abang lan Putih lan dipun wujudaken temen pinanggani menungso kedah ngrasakake wonten ing ngemet barang kang wis tumata wonten ing alam donya pramila dipun jangkepi udalumping menika wonten racakipun keracak kraketaken ampun dipun acak-acak wonten ing budaya seni Jawa munggah wonten ing Kabupaten Purbalingga awit pramila sinegaking purwe kondhok ditelos kang cinaka bawa
penggalih dumateng sedaya para pamirsa kampung Semana Putri dene pagelaran seni kuda kepan Ronggo Karya Mekar nyuwun sakedhik sedekah lan amal jariyahipun dumateng sedaya para pamirsa kampung Semana Putri. Mugi-mugi amal ibadahipun panjenengan saged dipun trima saking Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun biyantu wontenipun pagelaran seni kuda kepan ing sonten menika. Pramila ingkang kaperlu kauningan dumateng sedaya para kadang seniman budaya epik khususipun ingkang anglawu wontenipun pagelaran sonten menika sumangga saged Nah, ngono. wontenipun dem-deman ingkang terakhir anaking saratipun kedah biasanipun saged jaga ketertiban keamanan sanes-sanesipun ampun dadosaken pagelaran seni budaya menika dadosaken sablahipun budaya asas tujuanipun pagelaran seni budaya kepan Ronggo Karya Mekar sejatosipun ingkang dipun kajengaken sedaya para kadang seniman saged mempersatukan budaya khususipun budaya epik wonten ing Kabupaten Purbalingga saged saling mendukung menjaga lan sanesipun kapuri wontenipun budaya seni epik wonten ing Kabupaten Purbalingga tetap lestari jaya di udara jaya wijayakti kalis ing sabekala wontenipun sedaya seniman-seniman kuda kepan khususipun wonten ing Kabupaten Purbalingga. Nuwun.
Wes arep jantur, uculin anak kanten arep jantur kan. Ngono.